Gaweane wis rampung, kerek leleh ya. Kerek nunggu perintah ke Pak Bos. Mangan raduyan kok mangan Pak E. Lho yo, poso-poso mun mboten enten gaya napa-napa lho Pak, mboten gadah duit lho Pak. Iki gaweane akeh, sawet jajar farm untuk pesanan sapi 12 sing bobote 1 ton. Wah niku ajeng dikirim? Kirim ning Jakarta. Oh, kirim Jakarta. Perintah ke ABK bahkan nimbangi yo. Mumpung timbangannya anyar, ditimbangi sing 1 ton ke atas dikirim ke Jakarta. Niku mengke sapi ini lanang sedoyo nawa lanang wedok pak? Lanang kabeh, pesenane lanang kabeh. Gula mbok jadi lanang wedok pak? Dah ngopo nggak detail lanang? Gak kesana ting dalan kesana gayeng. Cepet kono kan dari pecah-pecah. Kau nimbangi? Gengge, sekedap. Mondol kau gulek truk? Gengge pak, gengge. Timbangannya hanya apa? Ya. Wih, ya kuat sih. Sebar di sana. Malah kayak orang ngelangi. Tapi ya apa-apa, sendiri timbangan ini aja saya anyar. Nek, ngetok ke sapi, timbang. Kuat ini, timbangan ini. Ya, ini ini, sawo jajar ini sarwa lengkap, apa-apa enak. Timbangan juga enak. Terus suket gue ngarit yo cedak kuat kabeh iki lek mandul iki nyapa iki Pak Titis iki anu jasa timbangan enggal. Oh lha nggih kantore anyar timbangane anyar nggih. Timbangane ra nyapa-nyapa ha nggih terus kowe sampean ngopo niki jajali timbangan anyar niki jebol apa ora mengke tak nek ati jajar di lepan tumpangi sapi jebol kuat niki punan kita ae iya ini lho lek pripun mbak dek wau Pak Bos dawuh pripun enten orderan 12 sapi 12 sapi lanang kabeh bobote sak ton kira-kira sak ton punjul sak ton oh butuh niku sak ton terus sak ton punjul iki purun. Oke. Sampean sing bagian nimbangi karo golekne kendaraan. Truk. Jadi sapi mlebu, karek wis mlebu truk budal. Oke, siap. Aja nganti enek sing lali. Mboten. Apa mau dawuhe? Dawuhe ngeruki klethong. Apa mau dawuhe? Dawuhe kon ngresiki kandang. Apa mau dawuhe? Lali aku apa ya? Anu, kon ngarit. Sampean ngomongi ABK, kon nyiapke sapi rolas. Sapi rolas. Lanang kabeh. Lanang kabeh. Sak tonan. Sak tonan. Engko terus ditimbang. Ditimbang. Dibudalke nyang Jakarta. Dan Jakarta. Dibudalke ning ndi? Nang Jakarta. Eling ana lagek no eling ae. Iya. Ditumpakne apa? Ditumpakne bis. Dan nyelentake kancane ngono. Lah ditumpakne napa? Tumpakin apa? Bis. Truk. Oh, truk. Nggih. Nggih. Siap. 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 Nggih, Bun. Nanti dilaksanakne. Nggih, siap, Mbak.
Kabar apa, Rung? Kabar apa? Kabar menggemparkan. Mbah ngerti ya? Lalu aku mau apa, Rung? Ya, Rung, Don. Menggemparkan aku apa, nih? Lalu aku mau apa, Rung? Rung, Don. Yo. Eh? Berarti ya, bodoh. Udah aku aja ngomong kabar menggemparkan itu, menggemparkan apa, nih, teman? Ya, akhirnya sama EDW ini dikai penak lho, ini rak rosa. Nggak ngerti pegawai anyar. Siapa gue? Mondol. Mondol toh, ya roh toh. Ini kan pinter toh modelnya. Pinter ngatrok banget. Pinter gue rai rono, rai ini. Iya ora. Nek kuwi wis rasa mbok unekno, Pak. Lah iya. Lha delok cintungane wong wis ketok toh, Pak. Ngono kok ngapa mbok unekno ngono kuwi? Delok cintunge wong iki lho. Wis jelas itu kang ngatrok. Iya, aku kan dipanggil karo coba bendahara, Mbak Tiswi itu. Iya. Mas Komet, sini saya kenalkan dengan apa karyawan baru. Yen kae. Iya. Ya mondol gitu. Lah iya aku. Petuk pertama ya. Iya. So, batinku ki wong nek koyo walang kadung aku. Wong bangge walang kadung pertama kali. Ning awake dhewe kudu iso memanfaatkan. Manfaatkan piye? Iyo dengan aku adanya. Aku nak lembojak sing ngopo jenenge kuwi? Apa? Gawe ndeke lara, gawe anu mah aku gak seneng aku. Kowe berarti anu. Aku ki yo sayang karo mandel. Yo bukane sayang maksudnya yo ngonconi kabeh tak kancani. Nek iso joge lara-lara sing ngono langsung. Oh ngono. Langsung tes sae lho. Ora lara kok langsung tes. Lah piye to? Yo ngesane maksudnya paling gak ki enek apa-apa sithik yo ben kono lah sing anu ni. Awake dhewe sing ngene iki nyantai ngono lho maksudnya. Awake dhewe kan terhitung wong wis dhisik to. Iya to wis kawak awake dhewe. Lah sing anyar-anyar ki yo kudu manut sing wong kawak dimanfaatno ae. Piye carane? Kuwi ndek akalan piye? Hah? Kuwi ndek akalan opo? Lho, dhek kan goblok to. Awake dhewe kan kudu iso mintri kono. Umpama carane piye? Awake dhewe dapat perintah. Halo. Mas Komet. Sapi siapkan 5, Mas Dodo siapkan 5, ya toh. Oke, siap. Hilang siap ae. Nemonilah mondol. Mas mondol dapat telepon. Suruh menyiapkan sapi 5. Mau diapa? Dikirim. Beres. Dek sing kangelan awake dhewe nak. Ya ora. Iki manfaate pegawai baru sing jek ulah-ulu. Jane yo masuk. Masuk lah. Setuju aku ning ngono. Ayo. Lah sing tak kuwatiri, ngundang kene ngakali kono ndang konangan dhek ngerti. Ngerti rapopo dhene cadu ape piye? Awake dhewe penguasa lho ning kene kek dhewe. Lah nek dhewe muring-muring. Lah muring-muring potongane modele wong kaya rempeyek muring-muring. Maneni yo. Ora dhewe ta, aku lagi pertama kali yo. Awake kaya bolong kulit. Walang kadu enggak. Iya lho iki. Iya lho. Kaya kaya. Ya paling gak ya dihargai lah. Gak anu balas, modele gak hobi dadi wong gak hobi modele. Modele ora kudu dadi wong. Ya omenge ape opo? Ape brudu lah. Kenemenan wae iki nek omonganmu kok. Iya. Ya ora yo ndah yo kancane dhewe anyar. Ya ning anggep. Ya carane ngulang awake dhewe iki lho dadi ndek iki ben enek pengalaman. Lho nek iso dadi pinter goblokno. Ben dadi awake dhewe iso ngongkon terus. Enak to. Awake dhewe kan iya bulan puasa. Yeah. Ibadah puasa itu termasuk tidur. Tidur itu adalah ibadah. Jadi wong poso turu wae ibadah. Ngelawak dhek turu turu mondol ben bongko. Nah, timban gak mondol. Musum-musum mondol, makane mondol. Nek nah. Regel makane mondol pakano. Yo ora. Mondol pakano sapi terus piye to? Alah gua apa lho kok yo. Yo aja yang sakno. Wong model kayak ngene ditimbang 15 kilo enak ora yo. Mondol piye? Iya. Karanganku kok 14,5 Pak. Nek 15 urung tok nek 4 nek 15. Ya luweh to nek kucing telu. Kucing telu lah. Kucing dingit to Pak. Saiki lo pikir Pak. Kowe lagi mondok. Dase tok lu ditimbang 2 kilo. Hitung dase 2 kilo. Ya lah Pak. Kuping. Kuping ora apa-apa. Setengah on to Pak. Oh iya. Tangane. Tangane 2 kilo. Sikile bro. Sikile 6 on. Aku bayar. Dan ya titik. Tak lagu ngene ya. Iki goreng pasar kean payu ora. Gara nek sing kenyang. Mrene dari penyakit tenan, Pak. Iya. Iya. Loro iki, loro. Gak asline mondel kondi to. Asline. Kok semora-mora ngerti daerah kene iki lho, ndek entuk info kondi. Kuwi kan asline kere tadi.
ketemu Pak Mas Saiful ki yo krungu-krungu lho Mas. Info ne. Nang ngarep toko. Hmm. Gene bajah lho toko terus ngarepe nek warung angkringan ki bajah pi to? Yeah. Nah, kuwi karo Mas Saiful ditemokno nang kono. Yo nggo sak kuwi to. Sak. Hmm. Gue glangsing dicang. Yo njaluk goleki rasa timbangane nganggur. Mas Saiful kan baik hati dan tidak sombong. Akhirnya dijak mrene. Oh. Berarti kronologisnya ya melalui proses melamar apa ya ya kuwi mau ngesakne. Mula nak eling ngono kuwi ya ngesakne ning ya kuwi mau mentalnya ya dibangun awake dhewe ya ta. Sambil awake dhewe iki iso istirahat. Iki poso lho. Poso ora? Ya poso to, Pak. Ya, tapi lek kaya ngono kondisine mosok ape kene kerjaan kan ngesakno to, Pak. Wong gak mampu lho Pak Rene golek gawean golek dhuwit gak ngesakno to, Pak. Mampu deh. Mampu piyong duit ya rapa tahun duit kak ngesana. Nek duit yang kan gak duit pak. Tapi nak hidup ini cek ambekan cek mampu asli. Nek nah, ambekan ya menungso kape ambekan pak. Enak pak. Tapi kan dulu kondisi nih. Apa enak menungso ambekan. Menungso sekarat mungkin jalan. Ambekan. Gak sekaratul maut. Saya kilo dulu tuh pak. Iya. Yeah. Dulu ceritamu kaya ngono jadi informasi nih. Mondol ki wong gak duwe. Bang sakno. Sakno, Pak. Aku gak. Mesti ki awake dhewe kudu mbantu no, Pak. Lah nyapa wong awake dhewe rene sing mbantu, mbantu mondol. Mesti mondol kuwi digenjot. Genjot iki. Oke. Iki aku tobat. Rasane aku kowe. Rasane aku. Ngrasani ilmu kowe. Oh, sapa sing rasane? Oh, Den Bagus. Ngrasani aku kowe. Mboten. Kowe ngrasani aku. Sopo ora ngrasani ora. Kok aku kudu rene? Lho la iya, pancen padha karyawane rene. Biasane nek ana wong ngrasani ngene terus krasa terus tak parani. Yo ora. Sing ngrasani awakmu kuwi sapa? Ya ngene mbok yo ngrasani. Lho, wis ta ora kudu ngrasani. Ngrasani kok kon ngrasani. Berarti rasani. Ya ki mau tak rasani ning ngrasani api ngono lho. Piye piye anakku. Mondol kuwi lho. Sing cewekmu sing tukang jogo konter ke sapa jenenge sing jenenge anu tatelan lho tatelan coba ngatemi lho to ngatemi ayu jogo konter ayu opo dia mong ya sikile dewe se lho takone berarti tau gendang karo kowe lah piye wong glimbung terus ning isa konter bareng ngateng majentit-jentit ngene sikile dewe se lho, ya aku mah takon lho. Kowe rene ya mergawe gaweane kuwi jek akeh kok. Rene kok takor popo. Tapi rene iki ya nek biasane iki awakmu anggere bar ketemu bendahara, bar ketemu direktur, mending rene nggowo gawe. Mending ku dikon apa, dikon apa. Lho, piye ta iki karyawan peternakan sapa jajar kok. Kowe iki saiki wis dilebono dadi karyawan kok malah takon mergawene apa? Lah nyapa aku kok rene lho. Lho. Ya ampun, ya ampun. Saya tak beres tenan warang kadung iki. Maksud iki sampean kan mau biasanya anggar bar ketemu. Ngene. Terus ya. Sampean bar ketemu ki mesti mau dikongkon apa eling ta? Mau ngene lho. Mau ne awakmu kon nimbang sapi. Aku kon nimbang sapi. Nimbang sapi. Sing ngongkon. Sing ngongkon ya juragane direktur ya. Sapi. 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 Terus tak nimbang. Tak kon nimbang. Heeh. Wane pi. Nimbang pi. Ngono. Sapi kok cek omongan. Piye to? Sapine kuwi lho kon nimbang. Sapine dikon nimbang kowe. Nimbang aku. Yo. Wah, engko sapine tak kei cathetane aku 50 kok. Paling 50 55. Sik omongan kok padha ora bener kabeh iki. Kowe omong mbek kuwi ora cetok. Sik to, sampean mang entuk pesen piye kanggone bose? Kanggone bose, sapine kon nimbang. Nah, terus sampean tekor ini. Tekor ini. Terus? Lah ya wes kuwi. Lah nek sapi tak timbang terus sampean bagian apa? Aku bagian ngedusi. Duh. Apa nek dene jam pira? Lho kuwi mayat tapi kok dibudal jam pira? Maksudnya aku kuwi kon golek truk. Truk kok truk. Lah iya, truk kowe. Truk nimbang. Yo. Terus anu kowe kon golek truk. Ngono. Oh. Ya ora masalah. Duh. Ini bang, bang, terus, bang, awak Edwi, dibagi, ini ini, bagi ya lah dibagi ben pena, dibagi ben nantil, wong awak Edwi pada pegawai ini, ya wes bagi nanti, wes ini, aku hobi ku kan nenggone kendaraan tuh, ya, aku rasanya nyewa supir kan tak sendiri Dewi, ya, aku tak golek terus,
sampean ning kene penak-penakan ya Mas Dodok. Tak tugasi ya abot neh. Melok golek truk. Melok golek truk kok abot lho. Lho, abot lho kuwi nak resiko besar lho. Ya nek truke enak ya digoleki. Lah nek truke ndelik sapa sing ngro? Abot iki. Sampean tak tugasi sing paling enteng. Enteng aku apa? Mandi. Mandi. Ngedusi sapi, terus ditimbang, terus disiapno. Oke? Oke, wes deal iki. Deal. Oke. Lagi jenenge kerja sama sama karyawan ngene iki. Andum gawe. Andum gawe. Ngene no. Kudune pancane kudune nggone sawu jajare kudu bersatu. Ya, ngono. Adil ora? Adil. Iki wis jam pira? Wah, ngatem iki ya. Nek mandolke mau entuk mandat apa sanga nggone bose? Ono apa ya, Mang? Kono apa? Lombok. Kono apa? Ada. Kemarin tiga kon kalau ngusungi circle. Rumangsa aku kok nek wis jagongan kok doeker karo PDW lali karo gaweane. Rumangsane. Penak ngeten. Nang kene iki kerja iki ya dibayar. Lah nggih. Penak ngeten iki. Penak ngono kuwi ya ngono kuwi wae. Lah iya mungkin mau ngeten iki. Penak ngono kuwi piye ta? Enak ngene iki lho. Ora awake dhewe. Iki wis jam pira iki saya buka kamangka mobil kuwi kudu wis cemepak ning kono sapi ndang dibudalke. Lha aku ken napa wae? Lho ngeten iki lho Pak Titis. Iki jenenge nyolot Westi yo niki. Padahal niki wong mon kula bagi lho. Sesuai dengan perintah jenengan kan. Kula sing padha strek niki sing bagian nimbang sapi. Nyatane ora gelem budak ket mau Mbak. Lah aku sing kon golek trek aku. Lho, aku sing kon golek trek maune terus tak bagi aku. Beralih sampean dadi golek sapi. Aku golek sapi. Dadi nimbang. Nek kerja koyo ngene iki terus, aku ana layang. Lho. Apa mut? Kok geting aku? Lho, nek sampean geting, balekne banyu susuku. Lho. Piye to gigike ya kwale kono no sing muni ngono kok. Kaya metu. Ayo nang dibagi. Saiki tak. Pokoke kudu enek hukumane. Lah hukumane pirang sasi? Hukumane pirang sasi? Pokoknya dibagi, piye carane sapi kudu nang budal. Sapi kon budal dhewe nang nyapa to? Lah apa yo dalan. Ya ndek motor sapi. Ndek motor tapi alamat e lho. Iya orang iki alamat. Nanti kaya alamat di budal dhewe. Alamatane wi lho. Wes ayo saiki. Alamatane. Iki berarti sing golek truk iki. Wes pokoknya piye carane sak jam kabeh kudu rampung. Sak jam kabeh rampung. Aku trek siap nah aku. Kene ngenteni ning nggon timbangan ngantek loap laot. Trek iki lho Mbak anger mondok ngene. Iki kira posoku kudu batal. Ya mungkin ndu. Malih. Mesti batal ki ora sida terlaksana ngono lho kok. Ya undune. Undune iso ora to. Ya. Siap. Ora betah lho. Ayo sampean dadi rumah sapi. Aku pos iki. Dadi sapi. Rasa tau kalo itu lah. Walah katu. Dua kali. Nanti-nanti pokoknya wong bodoh udah dipangan ya wong pinter. Iya gue. Itu lah rekae reko-reko ngeret sapi wong sapi ini gaudian dek sak muno. Dek sak utsang ya kak. Gue bisa malah dek itu geret sapi. Ya penceng. Dol! Rasa no! Tur!